Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga masyarakat Dukuh Kerajaan. Sami anjeng kuyung wontenipun acara gajah-gajahan ing sonten punika. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wa alihil kafarata wa zalimin. Menikam kesenian islami, seni gajah manunggal Hasan Rifai. Minongkong sarana persatuane, monggo-monggo kita lestareake. Seni gajah uga dadi sarana wujudake persatuanipun bangsa minuju urip ingkang minulya wonten donya dumugi alam ukhra. Muslimin muslimat ingkang saming rawi, wontenipun acara ing sonten niki. Kula sak kanca anamung ngelipur ati, kanthi selawat saged amranani. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wa alihil kafarata wa zalimin. Menikam kesenian islami, seni gajah manunggal Hasan Rifai. Minongko sarana persatuane, monggo-monggo kita lestareake. Seni gajah uga dadi sarana wujudake persatuanipun bangsa minuju urip ingkang minulya. Wonten donya dumugi alam ukhra. Muslimin muslimat ingkang saming rawuhi, wontenipun acara ing sonten niki. Kula sak kanca anamung ngelipur ati, kanthi selawat saged amranani. Wis wanci de podo nindakake ati
pas kumandang, waya sabayang, tapi wajib dawuhing pangeran, sholat yeki nengke ing agomo. Limang waktu kudu tansah dijaga. Satu, ayo monggo. Sing it.
Tunggal Hasan Rifai Prajekan.